sideman sing bawa bapak e, sing ngendang anak e, sing nyanyi putu ne. Wah, ayok ngene iki piye iki, he? Gara-gara Mbah Jono iki kok iki. Ya. Aduh, ya. Sangke senenge karo wong wae kaya ngene iki. Gitu. Luwe betik paten nana. Timbang pepisan. Putra lewat kincanging kalesma kawasan glendang rasane ngatiku nadyan wasling serya saku aku isih mampu ateni salahmu bocah gunung katuku aningro jiwa raga kokak kerong kahormatan mampro rubuh ngarepi ya, yes, jangan tak ganti bapak es menarik, ganti kaku gitu. Urip pono kuda gede, kowe tak tukok ni, oma saisi ni, kowe apa wae wadon sesideman meski kasembadan monggo yeah. Luwe betik patenono bang pepisahan adyalan sulistyo tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan peputra liwat kencang ing alisku kaduka anglandang rasane ngatiku najan wus lingsir yuswaku aku isih mampu kladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuku hanyimpro jiwa rakyat
Sik, kok amen mandek iki malah campur acarane Mbah Jono iki. Eh. Tak tanggap nang kuang kali itu nih, kapan-kapan iki sesuk. Ya. Kagung apa kowe, Nduk? Ya, ngene iki lho, Nduk, angel golek duit atuhan ya. Oh, to, sabar pokoke ya. Kudu belajar terus. Nggih. Kaya kagung biyen dadar. Ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne oh masa isine kowe apa wae waton sesideman mesti kasembadan.